Ika karo sambil foto sik, Kak. Tes. Heeh, sek. Tik. Anu Mas, kan banterke walese. Kono ra ketok jare. Ika foto sik, Kak. Cek. Penggemare Pak Hadi bareng kok ya. Nggih, siap. Nggih. Halo Pak De. Halo. Aduh, kula teko-teko iki langsung digeret karo Mbah Sukir. Lah iya. Mulane kowe iki lho, dhewe aja jajake mantu ra sida. Lah yo piye pitekne ndek mbiyen ki pethuk. Lah iki ceritane dino iki reuni. Iya, gayam. Karena wong tuwek reunian barang iki. Reuni karo Mbah Sukir. Dadi aku ki angkatan 65. Iya. Kok ngono ta? Iya, aku tak foto sik ya. Ya, kowe foto sik. Ya. Bayu. Kowe iki jane uget-uget Ika, kowe nek tengahe manten. Aku ning tengah manten. Heeh. Lah ngono. Amit ya Mbak, Mas manten. Ben ketok kowe iki ben ketok serasi ngono. Nek ngene kok kaya keluarga berencana ya Pak De. Iya. Iya, foto sik lah apa-apa, ya. Ayo Mas, foto sik Mas. Alon-alon waktu cepet. Sanjas, gaya bebas. Iya. Wah, lek Sukir ki senanti ya jompolan dijokke. Matur suwun. Ya. Matur nuwun. Nggih. Niki mumpung petuk Mbah Sukir. Heeh. Sisanle kula nyuwun dawuh panjenengane ngersake lagu napa, mbok menawi ndhawuhi kula tugas napa ngeten Mbah Sukir. Tulung ngudang anak. Hah. Atiku lega. Legone sak pole, Mbak. Oh nggih nggih ngersake. Kudu teko ya lega tenan. Oh. Nek matune teko kabeh. Oh ngaten. Oke Mbah Sukir sendika dawuh. Selamat Mbak Manten, selamat Mas Manten, Mas Fajar kalian Mbak Karisma. Nggih. Nderek dedonga nggih Mbah Sukir. Ya. Mugi-mugi putune Mas Fajar, Mbak Karisma dadi jodoh sing sejati. Amin. Jodoh donya akhirat. Amin. Ora ana sing misahake kejaba maut. Amin. Ya Amin. Rabbal alamin. Aku nek ndongake pinter ya, Mbah. Aku ndongake awakku gak dhuwur-dhuwuri, Mbah, mbiyen. Oh, pangestune bedang entuk jodoh ya, Mbah? Iya. Joko bagus-bagus, Mbah. Mbok menawa gelem. Oh, gitu. Oke, engko di pasrahke karo aku ya, Mbah. Goleke mantu mbok menawa gelem karo aku iso menek kambil kok, Mbah. Kaya apa aku? Ya kok tak opahi yo ning mburi to opahe. Ora Ika. Dalam. Kowe pinter menek kambel malah kaya kethek lho kok. Lho kambil masa awakmu ora iso menek kambil? Oh iya iya iso. Kambile tak pek kok Iya. iso dipenek. Dipeneki ngono ta. Nggih, atur nuwun. Kula mriko nggih, Mbah. Diaturke ngudang putu to mau? Request-e Mbah Sukir ngudang anak karo Atiku lega. Diaturke sesarengan Ya. kadang-kadang pramuladi terus ladi daran. Nggih. Diaturke ya, Kak? Nggih, wah jan para pramuladi mau nek sing salaman karo aku. Heeh, piye? Wah, iki Eka iki. Sing ning YouTube kae. Heeh, get Ika get-get. Iya, langsung salaman karo aku mak sret lho. Wah, dan Salaman iki yo tangkep asto kok yo masret iki ora salaman. Oh iya. Ndang laden. Oh iya. Heeh, satset talcul lehe laden cepet. Iya. Aku mau dikeki aku warung tak ombe ya cepet langsung disingkrihke kok. Lah kowe sak rombongan aku kamu beda dhewe to, kan? Heh? Kok beda dhewe? Kok beda dhewe piye? Padha karo ngono kan. Kowe ketoke arak kok, Kak. Kayak wis ngeki. Ora. Betul. Diaturke ya? Oke, nganggo bawa sik pra. Yo nganggo no. Nyuwun tintingane pelok 6 Mas sinten iki? Mas Ibrahim. Nah, Malaikat maut Israel kok. iya. Iki mau muni aku pas ngadeg karo Pak Pambiyawara. Piye? Iki dikon ngadeg kok ngono. Iki ora ngerti nek aku pawakan Klaten. Nah iya. Ceper. Nah iya, bener. Ibrahim ini anu ora penak blas. Ayo Ibrahim, anu tintingane Ibrahim. Pelok 6. Rina
Kapan sumanding sisihmu Mbah Sukir leh ngenteni. Kandhane kok sing ditunggu-tunggu karena ya sing dianti-anti mbok sliramu. Lah iya. Mulane kok ngingak-nginguk Ika iki ndi kok ora teko-teko ki apa jane batalke apa piye ngono lho. Ora. Angger arek mapan sare iki Mbah Sukir madhep ngiwa kelingan aku. Heeh. Madhep nengen kelingan aku. Ya. Mengkurep yo kelingan aku. Bareng madhep mendhuwur Kelingan apa? ketok tekek. Berarti kowe kaya tekek no ya. Ora ning dhuwur liwat. Ya. Ya. Kok aku kaya tekek. Nah iya. Tak kira kiwa tengen ta. Lor kidul tan kula niki kelingan Ika. Munggah kelingan tekek berarti tekek ikane tekek lho. Yo. Ora yo. Saya ning dhuwur ndelalah liwat. Iya iya. Pamane liwat ning tekek ning dhuwur usuk. Nah. Lah, ndelalah tekeke ku mau dipangan tikus. Tekek dipangan tikus. Heeh. Terus Kuwi kira-kira bapake tekek nesu apa ora, Pak De? nesu. Sabar, Pak De, sabar. Oh, berarti aku kurang ajar. Berarti aku bapak tekek. Ora. Umpamane kan Mbah Sukir madhep mendhuwur Heeh. ning dhuwur usuk enek tekek. Iya. Lah, tekeke iki mau dipangan tikus. Kira-kira sing dadi bapake tekek nesu apa ora, Pak De? Ya, teko karo tikus ngono. Aku iki yo nganyelke kok kowe bapake tekek mrene genah diomongke aku kok. Tekek tenan kok ngono ya repot aku ya. Ora aja nesu mau nesu. Oh, aku dadi wong ra iso nesu kok. Ya. Cah cilik kok tandone kaya lamun. Ngene-ngene. Nah, kuwi jenenge anu, Iya. teknik manipulasi. Iya iya bener. Oh tukang hapus-hapus berarti ki ya iki. Lah nek pamane iki anakku nyuwara ngene iki, Ya. tak olor-olor. Kayak karet. Dipane swara mburi ora ketara. Oh iya ngene. Ya. Yen wis rina enggal ratri kang mong sliramu Pak De Iya, Dik. tanah liya Matur suwun. tak tresnani lair umpamane Pak De Umpama iki kena bali lho ya. iya aku karo kowe iki diembake Mas Fajar karo Mbak Karis Nah, iki. sing lagi andum katresnan Piye diajeng? ewadene aku sing dadi kembang panjenengan tak suwun dadi apa Pak De Penake dadi apa yen menurut ya. aku dadi kembang panjenengan sing dadi apa Dadi kumbange aku. Aku banget sebabe apa kok dadi kumbang iso ngentup bokongmu. ada esok ngentup Awan ngentup, sore ngentup tengah wengi yo ngentup. tengah wengi mesti kowe mlentung Aku modar. aku sing mlentung Ya. Mosok sing ngentup kok melu mlentung ya ya. iya aku sing mlentung Iya. kuwi yen dadi kembang Yen pun Kakang dadi kembangi, kumbang. Yen umpamane aku iki
dadi kompor. Aku dadi sumbune. Dadi sumbu. Iya, iso nyagok-nyagok. Lho kok iso? Akhirnya bolongan kompor enak bolongan itu. Heeh. Aku sumbune iso munggah medhek ngono ta. Iya. Iya. Meteng neh ngono ora. Meteng kok iso. Lah kompor karo sumbuk masamu Kuwi kuwi. nek kompor wong Iya. iki menungso kok. Iya. Kuwi nek menungso wong iki kompor Iya. kok. Kuwi omong piye to? Nek aku dadi kompor, Heeh. pamane aku dadi kendaraan. Aku sing numpaki ngene. Ya terus sik ta kendaraan aku dadi kendaraan ambulan. Wah, modar aku genah. Mayite ngono ta kowe arep. Yo aja kowe dadi sopire. Gah, sopir ambulan ki anu kok tandani ya. Piye? Wis kae ora roh wong nek dalan ki ra tau roh apa-apa disasak ya masamu ki. Yo nek kowe sing tertib to yo. Oh, iya. Nek kowe mau dadi sopire mosok kowe dadi mayite. Yo. Ora apa-apa kok karo sliramu jenenge Sakinah Mawaddah Warahmah kok. Mosok wong sitok tok. Enggak, nek kowe resik sik kok. Oh iya iya. Nek ora tau dalane tak jalukke Sherlock. Iya. Kurang ajar. Selak yang kuburan kok bahagiamu ora umum iki. Mas Brohem ngundang anak. Ya. Agansa Ya. campur sarine. Ibrahim. Kaya ngono kok. Ye ye ye. Senarekan kadang-kadang Agansa CM Multimedia. Live streaming pun ingkang mirsani wonten pundi kemawon. Kelanova Audio Mas Rudi. Ya. He ya. Tulung tak tulung tak. Tak kudangi bocah bagus. Aja sok pijaran nesu. Yen dituturi sibu supaya slamet rahayu. Tak kudange bocah ayu. Piye Pak De? Aja pijer nesu aso yen gedhe tak sekolahke muga bisa dadi bu guru. Anak lanang Lanang dhewe. Yo Anak wedok dhewe. getu-getan anak ya. Besok yen wis gedhe supaya tentrem uripe. Aduh sayang, Piye? aduh sayang, mangan tahu dicampur loncang. Bojoku ayu abrake sepiro. Menyang Solo Aduh, men. tuku tahu. Oh iya iya iya. Terus mampir ning Boyolali. Bojo lemu ora dadi ngopo. Mugi-mugi penak ning ati. Anak lanang dhewe. Anakmu lanang. Anak wedok aku rung duwe. Sesuk ndang gawe. Aku pengen anak wedok. Apa kowe gelem ngetokke? Aduh, Ayo yo. anak lanang aku rong duwe. Ja. Anak wedok ya rong duwe. Rupane kok masamu. Muga-muga besok wis gedhe apa kowe gelem gawe. Yo, Agansa. Ayo, repot aku. Gaweke bojoku dhewe ra dadi. Yo Mas, tuku takir ning kutha Solo. Ya. Simbah sukir panjang yuswa. Yo. Ya ya ya. Gones tuku takir ning kutha Pati.
Lelegon panyuwunan Mbah Sukir sampun katuraken. Iki mau ngudang anak. Ah. Sing keri dhewe tak wahi parikan. Ya. Tuku takir ning Kutha Pati ya ta. Mau bar kok Kutha Solo. Heeh, bar iki Kutha Pati. Aduh menumpak apa? Muga Mbah Sukir kathah rejeki. Amin. Ya. Bar ngono aku diparingi. Cah cilik larange ra umum. Nek pamane ora diwehi mbok menawa lali ya. Kebangetan. Doke abuk sik kok. Anu Mbah Sukir ya pura-pura tidak mendengar ya. Iki tak aturi, Piye? siramu jumeneng sik ta. Heeh. Iki para pangomjong menika wonten Pak Bayan, Pak Carik Gawan, Pak Bayan kekalih, Nggih. Pak Carik Gawan mbok menawi pirkon daharan sampun paripurna. Nggih. Mengki ati kula ugi diaturke tapi lagi mengke. Nggih, Pak De. Pak Carik. Pak To. Monggo Pak Bayan. Nah, putih rokoke. Iki rokoke Pak Bayan nek di Iki rokoke Pak Bayan kok iso mbok jaluk lho Pak De. Alhamdulillah etuk apa jenenge? Joinane Pak Bayan. Udute Jarum Suparman. Ya. Kowe Legine namane. rokok. Jarum Suparman ora percaya ta? Oh nek pamane rokok kae nganu kok ya. Piye? Menyebabkan kanker ke lho. Rokok dapat menyebabkan kanker. Iki sing Nek rokok leh tuku, Heeh. kuwi ora apa-apa. Ya. Bareng iki rokok dapat lho. ora apa-apa mbok muga-muga dadi Bayan ora apa-apa aku ya anak. Mengko Pak Bayan. Menika Pak Bayan. Nggih, matur suwun Mas P. Brengose Sampun paringi. kaya pager kecamatan. Mboten, Pak. Wedi aku. Nggih, matur suwun. Baik Kang, Nggih. kula sering teng Miri ta, jenengan sih teng Miri mboten. Lho kula niku teng Sukodono. Oh, sakniki teng Sukodono. Nggih. Ya mengke titip salam kanggo Mas Min sopir. Oh, Pak Men sopir. Ya. Sing pundi ta? Tak kurang ajar. Sing Pak Men iki kata. Oh iki yo nganyelke detentek yo lali kok. Omahe kulon masjid. Oh, alah. Ya, nggih. Oh, bojone Bumen iki ka? Kali Oh, nyuwun nggih. pangapunten Siap, niki nggih. gandeng parine dereng entuk panjer. Nggih. Arep piye-piye aku ora iso nyawer. Mboten sah nyawer, Pak. Ah, mungkin nek wekdal Nggih. tak transfer wae. Nah, siap. Mungkin kula kirimi rekening. Rekening listrik. Transfere anu Kak. Nggih, dalem. Transfere adai plastik. Transfer ada plastik iki mungkin Ah, daging bentuke korban. beda. Kerupuk. Pak Bayan iki ngene Ya. ae ngebokke tangane jero sae tak kira ora nyawer. Bae gatel. Ora ngene Mbak Ika. Nggih. Selangkang iki gatel. Nggih. Dadi dikukur ngene alon-alon tak ketara. Nggih. Ah, jan salim riyen to, Pak. Kok akike gowedine ra. Nek dikone tengen kena bathukku prai mlonyoh nggih. Tembangan menapa? Ya diaturne ninggal katresnan men Mbak. Nggih, mbok menawi milik presiden Pun cantik-cantik jenengan mawon sisan sing ngadeg. pisan leh ngadeg. Ngadeg karo ora ya padha ae ngene iki pisan nggih. Ki namung derek ngregengaken. Nggih. Arep piye-piye warung ya ketutuh kan. Lah nggih to. Wong panjenenganku teng mriki menika sampun dados kapitadosaning keluarga ageng mriki. Lagune napa wau? Ninggal Oh katresnan nggih, Mbak. ninggal. Cak kowe ora cetha tenan kok. Omong ninggal katenan Kak mau kok teko kowe kok. Aku iku ora cedhak Pak Bayan iki lho. Mangga Cak. Aku iki parfume seneng Pak Bayan iki lho. Aku ngene ae iki lho. Parfume ngerti apa? Iya, apa? PPO. Cak kurang ajar. Biasanya Casablanca. Iya, iya. Mangga. Iya, Jah, diaturne, Jah. Pun jam 12. Joget Pak Bayan.
suarane kaduan kalian Mbak Ika. Lha nggih mboten to, panjenengan kuwi ampun apik-apik. Mulane nek apik-apik jenengan dadi seniman Ibrahim mangan apa? Pun mboten usah dadi seniman jenengan ya bayan mawon. Dadi pemimpin. Ora dadi MC. Insyaallah. Oh dadi bayan bernyanyi terus nyawer ngono wis. Waduh. Engko Pak Bayan dadi MC kaya aku iki modar. Nah iki barang kok. Aku kluthep ra iso nyambut gawe, bagus ngono. Bagus kene. Lah iya. Gagah gede dhuwur kaya Raden Gatotkaca. Pape. Rasa ngomong oke-oke. Nggih. Kok nek akeh ya dibalekke kakean. Oke, enggak lah Cik. Aja lali pawelengku. Uga mono kemas janji-janjimu. Aku kang setya satumu. Tak anteni nganti saelengku. Menika wonten pindhanipun Bapak Sutanto. Sinarengan trans musik Agamsa. Lan unduh mantu Mas Fajar Mbak Karisma. Putunipun Mbak Sukir. Masuk Pak Bayan. Nangis jatuh atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sampeyan karo sapa. Tak suwun rino lan muga-muga Gusti jagai saka pananggonmu kali bisa kumpul kaya duwe ngundi. Ya. Nek ning kerajaan Kobres. Tahun nono minono Ya Mbak Ika dicepetne wae iki. Ampun cepet-cepet to. Lah pengiringe selak balik Mboten menika lak saking pundi to? Kadang besan. tinggawan. Nang nggawan nek kok tanggane dhewe. Beda karo Miri ya. Wong kula sing saking Sukodono mboten pripun-pripun lho. Wong gawan nek kok kedandang kesesok kondur. Lanjut to Bu lho. Buke niki lho. Oke, lanjut. Gelang-gelange gede-gede. Boleh. Apa dia mau kyak ngangkon aku nyanyi iki tak kira ya biasane sih lak tangan tengen, iki tangan kiwa. Pamri apa? Gelange gede. Wilujeng lenggan nggih, Bu. Nggih. Apa aku njaluk awakmu ae koe. Awakmu nggih. Awakmu sak iki kene, tak peci sih. Aja lali pawelengku.
matur suwun Mbak Eka. Terima Mas. kasih Pak Bayan. Mas. Pak Bayan matur suwun nggih, matur suwun. Kunjung sagung para tamu kagem putri ingkang kirumatan suka mari suka lumantar kadang-kadang agan saka sing sawetawis.